ing alam kelanggengan mugia ingkang dipun kintun sageta padang dalane lepas parane jembar kubure ingkang ngintun sageta wilujeng gampang gangsar pados sandangan dos ritene dalune sampun wonten alangan tunggal nyuwun tambah pangestu sepanen sedayanipun. Ingkang saaturan nyemut Kanjeng Nabi Sulaiman ingkang gadhahi raja iwan dipun pragat damel wilujeng ngintun Mbah Buniran. Kelepatanipun nyuwun pangapunten nyuwun wilujeng sedaya ingkang intun sageta wilujeng tumintah wonten ing duka mriki mugi-mugi gampang gangsal pados sandang lan tedha srintene dalune sampun wonten alangan ngapa nyuwun tambah pangestu sepanem sedanipun ingkang saaturan saos srabi harum damel intun Mbah Buniran nyemut dhateng malaikat ingkang jagi kuburipun Mbah Buniran sageta dilebetaken wonten swargane Allah Ta'ala. Mbah Buniran saged lepas parane jembar kubure ingkang ngintun sageta wilujeng ayem tentrem sak keluargane gampang gangsal rampung pados sandang lan tedha srintene dalune sampun wonten alangan tunggal nyuwun tambah pangestu sepanem sedayanipun ingkang saaturan sampeyan wonten dhateng leluhuripun sedaya leluhur jaler setri sepanem kang krumatan lan boten krumatan dipun kintun sareng-sareng sedaya boten wonten ingkang ketinggalan mugia wonten ing alam kelanggengan jembar kubure padang dalane lepas parane ingkang ngintun sageta wilujeng ayem tentrem sak keluargane gampang gangsar pados sanjang lan tedha srintene dalune sampun wonten alangan tunggal nyuwun tambah pangestu sepanen sedayanipun.